wabarakatuh. Allahul kafi Rabbunal kafi Qasadnal kafi Wajadnal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wa ni'mal kafi Alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi Qasadnal kafi Wajadnal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wa ni'mal kafi Alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi Qasadnal kafi Wajadnal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wa ni'mal kafi Alhamdulillah. Biqaulillah wa syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lakulah wa wasiti dan dibakar wa ma'ani wa yandum karena khususan ilahan paling penting kita asyik jaluddin bin Tabanuddin As-Suyuti rahimahullah ta'ala manafa'ana bihi wa bihi kita wa amin al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijami'il muslimin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ulik wal-Fatih lima sabak nasiril haqi bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi bidaril alim amma ba'du. Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu rahimahumullah. Alhamdulillah wa syukurillah biidznillah wa bi'aunillah dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, dengan pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Pada kesempatan yang ini kita bersama-sama hadir di Masjid Al-Azhar. Mudah-mudahan dengan hadir ini ikut paringi panjang umur, sehat walafiat, rezeki kathah lan barokah, ibadah saged istiqomah, besok nalikane wafat husnul khotimah. Allahumma shalawat salam mugi katur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kula panjenengan sedaya ngajeng syafaatipun penjang kebahagiaan. Bismillahirrahmanirrahim. Terusaken pembacaan kitab Lubabul Hadis. Al-babul asyiru fi fadilatil jum'ati. Al-babul asyiru utawi bab kang kaping 10 fi fadilatil jum'ati ing dalem nerangkan keutamaane dina Jumat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidul ayami yaumul jumu'ati. Sayyidul ayami utawi gustine pira-pira dina yaumul jumu'ati iku dina Jumat. Terus ibu bapak rahimahullah Dawiki diterangkan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa
Sayyidul ayyam yaumul Jumat. Dina ingkang sae, dina ingkang mulia niku nggih menika dina Jumat. Namanya Sayyidul ayyam. Itu Sayyidul petik nggih Sayyidul ayyam. Ayyam itu jamak saking lafaz yaumun. Nah, teng dinten Jumat niki keranten niku dina sing mulia, dina kang den mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya niku dipun anjuraken memperbanyak kesaenan, memperbanyak kebaikan ibadah paling Gusti Allah. Dina Jumat kangge memperbanyak sedekah. Alhamdulillah Masjid Al-Azhar niki setiap kuliah subuh wonten nggih alhamdulillah. Jadi umpamane panjenengan pengen sedekah nyimpan kelunanan bonggol 20 bungkus boten napa-napa angsan nggih. Nyimpan 10 bungkus boten napa-napa. Lapor marang lawan kali pengurus nggih. Iya, selama ini niki sing sedekah itu Pak Haji Saifuddin. Apa panjenengan Pak gentenan nyong bulan nyong ngarep Jumat ngarep kula kan sedekah nasi Jumat. Nasi Jumat nasjum silenge. Pas kuliah subuh kok nang sing anu ki nyong. Paling-paling wong ngulung enteng. Anda apa ente Ibu Bapak? Enteng nggih. Ya paling-paling kira-kira repot. Kali 3.000 umpamanya nggih. Baik nyong 10 baik 20 boten napa-napa silakan. Niki supados napa kangge penyemangat kula panjenengan sedaya ningkataken ibadah dina Jumat. Kemudian mriki pun kelaku malih bar salat Jumat itu nggih wonten malih namine nasi Jumat wonten alhamdulillah mriki nggih wonten. Dadi kata sing sedekah iku Bapak nggih. Keranten napa? Sebab Jumat niku Sayyidul ayyam. Dina sing mulia, dina sing penuh keberkahan. Nalikane kula panjenengan sedaya purun sedekah dina Jumat, ya Allah, pahalane kathah. Pahalane melimpah ruah. Pangapunten Ibu Bapak niki Bapak panjenengan pas salat Jumat ngilang dompet, ngilang apa Ibu Bapak? Dompetnya kan duit warna 5. Untuk warna pinten? Dasar. Setunggal 1.000, nomor kali 50.000, nomor 3 20.000, nomor 3 10.000, nomor 5 nomor 5-ne 5 orang ini. Pilih si nomor pinten? Halo? Bu, Pak. Pilih si nomor pinten? Padahal niku sing bakal besok ketemu nggih. Sing disedekahaken niku sing bakal ketemu. Mangga sing isi dan dompet belum tentu. Bisa bawa anake, bisa bawa liyane nggih. Sing besok bakal ketemu nang akhirat sing disedekahaken. Nggih. Mulane media aja paling saling minimal tengah-tengah. Jadi mikir kan wonten menah gangsal, ana 1.000, ana 50.000, ana 20.000, ana 10.000, ana 2.000. Pilih sing pinten? Tengah-tengah minimal nggih. Ya wis takalane sing 10 terus niku. Sebab masjid nggih butuh diurusi, nggih. Panjenengan pada sholat Jumat, menemukan kesempatan mumpung ketemu Jumat pas sedekah. Masjidnya pun saya, tapi kan kebutuhannya wonten, bayar listrik, bayar pirang-pirang, itu namanya monggo. Kewajibannya sinten, dia setuju umat Islam. Mulane mumpung kepanggih dinten Jumat yang merupakan Sayyidul ayyam.
untuk memperbanyak kebaikan, memperbanyak ibadah dumateng Gusti Allah. Kemudian kula panjenengan sedaya kudu mempergunakan Jumat niku kelayan sae. Dalune malam Jumate dipun puri-puri. Biasane salate tahajud, salate niku salat sunat tahajud mawon ditambahi pas Jumat salat sunat tasbih umpamane salat sunat tasbih. Umpamane boten saged saben dalu yang minimal niku minggu pisan saben Jumat. Niku sae dadi diprogram. Utawa ngoten kula biasane maca Qur'ane dari paling mukro. Nggih, kirana nyatok ditambahi pas malam Jumat satus niku. Dadi wonten programe sebatas napa kula jenengan sedaya niku keberkahane tambah saking Gusti sedekah diakehi, ibadah sunnah ditambahi, kemudian kebaikan-kebaikan intune ditambahi, insyaallah uripe kathah barokah, kathah napa niku manfaate, istiqomah kelampaine, besok nalikane wafat dipun wafataken dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma wa qala sallallahu alaihi wasallam lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh manin nasala yauman jumu'ati kufirat anhu dunubuhu wa khotoyahu man utawi sapanipun iktasala iku adus sirah sapa man yauman jumu'ati ing dalem dina Jumat kufirat maka den tebur anhu saking wong itu wae apa dunubuhu pira-pira dosane wong wa khotoyahu lan pira-pira luputane wong. Terus ibu bapak, dikisahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh malih sinten tiyange ingkang purun mandi di hari Jumat adus dina Jumat besok-besok umpamane nggih jenengan pas dina Jumat subuh sadurunge subuh adus nggih mandi Jumat. Iku jare kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufirat an dunubuhu wa khotoya. Dosa-dosane niku ditebur. Dosa-dosane diampura kabeh dening Gusti Allah. Kesalahan-kesalahane diampura dening Allah Subhanahu wa taala. Niku sababe adus dina Jumat. Tapi diniati. Niate kepripun? Niat ingsun adus sunnah dina Jumat. Kudu diniati ya. Sebab saya niat niku dengan saya amal niku dengan niat. Kudu diniati. Agar boten niat ya biasa. Tapi nek diniati niku angsal ganjaran saking Gusti Allah. Innamal a'malu binniyat. Satemene saya amal niku kedah kangge niat. Dadi niat panatus dina Jumat. Lan iki berlaku kangge sinten? Wong lanang duwantu. Sementing wong Islam purun adus dina Jumat lakoni sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dadi sabab dosa-dosane lan kesalahane dilebur diampura dening Gusti Allah. Bukan kenapa terangkan keistimewaane dina Jumat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna yaumal jumu'ati wa lailataha arba'atun wa isruna sa'atan
ya'tiku wahu fi kulli sa'atin minha sitta bihati alfi atin minan nari. Inna yawmal jumu'ati satuhune ing dalem dina Jumat walailataha lan malam Jumat arba'atun wa isruna iku ana papat lan 20 saatan apane saatan jame. Jadi hari Jumat ada 24 jam. Yaqimu wa fi kulli sa'atin minha sitta mi'ati alfin atikin minan nari. Yaqimu merdeka ake sapa Allah Gusti Allah fi kulli sa'atin ing dalem saben-saben saat minha saking 24 jam sitta mi'ati alfi atikin ing 600.000 pamerdekaan minan nari saking neraka. Terus Ibu Bapak rahimahullah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken malih bahwa di dalam hari Jumat dan malam Jumat, dina Jumat karo malam Jumat itu ada 24 jam. Yang 24 jam ini Gusti Allah saben-saben jame, saben-saben saate iku merdeka akan tiyang sing purun murid-murid dina Jumat niku memerdekakan 600.000 tiyang saking neraka. Tapi syaratnya niku wau murid-murid dina Jumat memperbanyak sholawat, memperbanyak sedekah, memperbanyak ibadah maring Gusti Allah. Biasane kula panjenengan sedaya upamane niku agar maca sholawat dinten pitune paling sekedhik Jumat diperbanyak. Niku sholawat. Sebab napa? Nabi dawuhaken man sholatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyara. Sinten tiyange ingkang purun maca sholawat ping setunggal mawon jare Kanjeng Nabi. Wong gelem maca sholawat maring Kanjeng Nabi setunggal mawon niku Gusti Allah Subhanahu wa taala badhe maringi rahmat sedoso. 10 rahmat, 10 kasih sayange Gusti Allah. Dadi amal setunggal diwales 10 kali lipat. Jenengan sedekah dina Jumat sami kados niku. Dina biasane umpamane sedekah pahalane umpamane setunggal, pas dina Jumat itu ditikelaken dening Gusti Allah 10 kali lipat. Berarti luar biasa ini Pak. Emang. Jadi kalau jenengan sedoyo niku anggar pas menangi Jumat monggo perbanyak ibadah, perbanyak kesaenan. Apa malih niku wau sedekah, maca sholawat, napa-napai sunnah, uripe tambah berkah. Lajeng Kanjeng Nabi dawuhaken malih wa man shalla alayya asyra sallallahu alaihi biha mi'atan. Lan tiang-tiang ingkang purun maca sholawat maring ingsun Nabi 10 kali sholawat, maka Gusti Allah Subhanahu wa taala badhe maringi rahmat kangge tiyang niku 100 rahmat, 100 kasih sayange Gusti Allah. Wa man shalla alayya mi'atan, lan sinten tiyange purun maca sholawat maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100 sholawat, sallallahu alaihi biha alfa, maka Allah Subhanahu wa taala badhe paring kasih sayang, paring rahmat kali tiyang niku sing maca sholawat ping 1000 niku maca sholawat ping 100 dipun paringi 1000 kasih sayange Gusti Allah. Wa man shalla alayya alfa, wong sing purun maca sholawat kali Kanjeng Nabi ping 1000 lan tamasahun
boten tersentuh geni neraka. Allahumma sholat jadi luar biasa itu Bapak. Eman boleh kalau panjenengan sedaya pas dina Jumat mari kencengkan ibadah. Diniati pas dina Jumat niku kula dengan sedaya tangine rada kasih turune dicepetaken. Biasanya turun jam 11, istirahat jam 11, jam 9 pun bilang pun sare maka jam 3 utawi kenapa tangi atus ini kewajiban atus wajib. Kemudian panjenengan wudu, bar wudu niku salat sunah tahajud, salat sunah hajat, utawa salat sunah tasbih. Salat sunah tasbih itu pripun niate? Usolli sunnatan tasbih bi rakaatain lillahi ta'ala. 2 rakaat salam jumlahnya 4 rakaat. Berniat kemudian kalau jenengan sedaya maca Fatihah. Setelah Al-Fatihah kemudian baca surat pendek kuliah ya ora apa-apa nggih, boten apa-apa. Kemudian ditambahi tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 15. Pinten? Kang 11 ngadeg ping 15. Kemudian ruku Allahu akbar ruku subhana rabbiyal azimi wa bihamdi biasa subhana rabbiyal azimi wa bihamdi subhana rabbiyal azimi wa bihamdi ditambah tasbih ping 100. Dipinten Bapak 100. Kemudian i'tidal sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu fil samawati wa bil ardi wa min ma syi'ta min syai'in ba'du. Tambah tasbih ping 100. Kemudian sujud awal, sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi tambah tasbih ping 100. Kemudian duduk antara 2 sujud, Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni tambah tasbih ping 100. Kemudian sujud nomor kane biasa tasbih ping 100. Nah saderenge ngadeg lenggah rumiyin nggih duduk dulu maca tasbih ping 100. Berarti 1 rakaat pinten tasbih? 75 tasbih. 75 tasbih kali 4 berarti beda 300 tasbih. Wong sing gelem nglakoni salat sunat tasbih yang firun dunuba kullaha dosa-dosane kabeh diampura dening Gusti Allahumma eman. Lah salat tasbih umpamane kula nglakonane siang angsal boten napa-napa angsal nggih cuma utamane niku salat nggih dan salat kabeh dilakoni dan umpamane siang angsal. Dan itu namanya salat sunat tasbih. Jadi pas dina Jumat perbanyak ibadah sunnah. Perbanyak ibadah sunnah, insya Allah mendatangkan keberkahan. Allahumma. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wa qala lan dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tarakal jumu'ata min ghairi udrin falyatasaddaq bidinarin fa illam tajid fanisfi dinarin. Man utawi sapane wong taroka iku tinggal sapa wong al jumu'ata ing jamaah Jumat min ghairi udrin hale saking tanpa udzur falyatasaddaq maka becik sedekah sapa wong bidinarin lawan sak dinar. Fa'ilam tajid maka lamun ora nemu sapa wong ing sak dinar fanis bidinarin
maka sedekah kelawan separuh dinar. Terus ibu bapak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh manih sinten tiyange wong sing ninggalaken Jumat tanpa udzur, ora ana udzur tapi ora salat Jumat, maka salat niku kedah diganti kangge salat zuhur. Lah upamane panjenengan salat niku niki sing udzur nggih sakit, terus kemudian panjenengan boten saged lapak upama nggih, itu Jumatane diganti kelayan tuh. Kemudian panjenengan bar saged sedekah. Sedekah pinten sedekah? Sedekah sadinar pinten panjenengan? Sadinar yang dalam 10.000 kan ya. Kalau rupiah 10, tapi intinya tak pokoknya ngata-ngatakan sedekah. Sebab memang Jumat itu kan tekannya sama dosa bisa. Mulanya kalau ahli thariqah Tijaniyah itu agar pas Jumat kesempatan ben lakoni lala dina Jumat. Sebab aja nanti ninggalakan sunah-sunah dina Jumat. Emang ibu bapak. Mumpung kalau dengan sentuh itu taksih kesan terhadap ini. Jadi perbanyak ibadah, perbanyak sedekah, perbanyak sholat sunat, pas menangi dina Jumat. Mudah-mudahan kalau dengan sentuh sangat istiqomah, Allahumma. Jadi wonten pengumuman, jadi permintaan saking sebagian jamaah supaya ngaji ini ditambahi sing biasanya Jumat maka wonten dinten Senin. Berarti kegiatan ke masjid kuliah subuh Jumat kali Senin. Mulai Senin ngarep langsung. Jadi mulai Senin ini maka kira-kira wonten malih Jumat ya wonten, Senin ya wonten. Nggih. Lah, maka iki wonten pengumuman kali informasi sakit Pak Haji Saifuddin, monggo mudah-mudahan kita kula sampaikan itu wonten manfaat Allahumma amin. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om sewu, Bapak Ibu.